Sing marai mundak 200 ngene iki lho. Jare kaya mendes kok mau. Meneh sik nggih sak lali aku. Aku mek Dasar nggih. bakarmu. Jane iki lele njaluk di candak tali gocine tew. Iki jane sindel kok gento iki jane. Udah ndengar sak kabeh. Kok dengak-dengak. Jadi bosane Jadi nek jok untuk ngurusui dicandak terus Tali gocine tew glosor. berarti candak tali gocine Sret. Tew glosor. Lara lho. tewu Sing sabar ya, Lek. Sing marai kowe lho tang-tang. Apa ya? Penting aku kan ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. kok gayane ngomong terus karo nginangi Iya no, harus kemayu tau gak sih? iki wah ketoke iki bocah iki ya campur ngalem campur nesunan sing ngalem ibuke pas gawe bapake pas nesu ora keturutan Selenjar kuning nemu kiring. Coba meneh. Ya cepet to, Lek. Iki jaluk dia pakai to, Lek. oh candak tali gocine Nang tak dilet dasmu. tewu tenan lho ah kluthuk Kanane yo resik-resik ngene ya. Kenang-kenang ke Mas Masudi kata Mbak. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Udah katen bajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit. Nggih. Mengko sik kok kadang-kadang sampean sik nyuntang ibu to. Lah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. wes klar piye heeh ini berarti lek wis duit, sampean wis duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis rasa ya. Ya teng ngono. Oke aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Masudi. Oh. Pak Dalang. Pak Marasudi to. kluthuk kuwi sing kaya aku ora kowe ngomong tak jujur Jenengan lho. Iki sebenarnya sing endi ngono lho? Mas Masudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho kok. Atake kok ngene Mbah Marasudi engko. ya kuwi kagungane Mas Marsudi Iya. pancen lekmu ki ngawur kok iso Lah iya ta. nah kan nggo sarapan anakmu sesuk mentes mentes coba Iki saya ajaran nggih. Oh, lah. nggih mboten napa-napa ta Pun. Iki ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa lho? Ada belum tak ada? Ada belum? Oke ke kamera ya? Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing kono Ada berapa kamera? Golek ra kuat, engko lambekan tangan. kaya uji oh nyali kau kok nyali wis uji Pinten le? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian deslosian sinawang sa selai hai ya temennya harus dong bintang Mendes. sing marai mundak 200 ngene iki lho jare kaya mendes kok mau. Meneh sik nggih sak lali aku. Aku mengko kowe kakek aturan. Ya sana. Urung gede. Akarya sang seme srima srimi ngene mau pas iki jeneman Mendes tak sune metu mau pas iki pas enak wayah golek-golek edel riwari ya dasar nggih. Bakarmu. Dan iki lele jaluk di candak tali gocine tew. Iki jane sindel kok gento iki jane. Udah ndengar sak kabeh. Kok dengak-dengak. Ya
nek bosone Jadi nek sok untuk ngrusui dicandak terus Tali gojine tewu glosor. Betul. Berarti candak tali gojine Seret. Tewu glosor. Lara lho. tewu Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe lho tang-tang. Apa ya? Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. kok gayane ngomong terus karo nginangi Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? iki ketoke iki bocah iki ya campur ngalem campur nesunan sing ngalem ibuke pas gawe bapake pas nesu ora keturutan kok kene iki mesti dalane Serunjer kuning nemu kiring. Cepet men. Ya cepet tole, iki dulu dia pakai tole. oh candak tali gojine Tang tak dilat dasmu. tewu tenan lho ah kluthuk ngrusui ae kok. Ampun Kok Kak. ya nek Adra. bocah iki nek ngalem ngene iki abape nggih mik kok abape diwe mik lho Sekta, Iya. Tak kamu. aku kelingan anak sekta lek. Kiwas yen ngendika, lawas Mulan. bocah iki penguasaan panggung ini harus penguasaan panggung itu harus. Nah, Ini apa lek? Blacking. Apa? blocking Ya blocking. Bloke. Ya blocking. Ini mau jadi mau pasti iki mau. Nanan. itu Allah Nah, iki masih kali kita gini iki. Iki terus no, langsung menek nih. masa mau ngarap no kok Mendes kenis, ganas nenis, ganas Jamane ngelik ya teko. pacaane tregel
adik kita. Tangan iki luar biasa. Sarene sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Masudi. Apa kuwi? Katen ban. Ya apa? Duh, bocah sini kadang-kadang ini saya mbok menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan ke Mas Masudi katen ban. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Udah katen bajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit. Nggih. Engko sik kok kadang-kadang sampean sik nyuntang ibu to. Lah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Wes Klar piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis rasa ya. Ya teh ngono. Wegah aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku belum kuwi. Ya kemayu to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Masudi. Mas oh. Oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi sing kaya aku ora kok kowe ngomong tak dulu. Jenengan Iki sing bener sing endi ngono lho. Mas Masudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho kok. Atake kok ngene Mbah Marasudi engko. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Nah, kan nggo sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok. Anakku Terima barang. kasih ya, Nduk. Nggih.